Lah ya Tom Bayaki Tom iki tegese apa? Tulisan ngengkel sampean iki. Sampean iki lho sing ora paham. Itu jambung. Katakan Banyuwangi. Oh, sidane gendeng iki. Marepnya apa sih? Ngono. Karo sapa kowe? Karo sapa? Kelani anake. Aduh, aku kadung sumpet iya ngene. Lah, dan masakne. Lah malah mbok oleh si Teto Karno. Aku suka, aku suka cinta. Halalungin, Las, nah. Yo, nah. Yo. Pari jebol tukule malah rezeki. Tak tandur pari, Tukule malah rezeki, Mas. tukule malah Rezeki. rezeki. Iki biasa tak tandur pari jebol tukule malah suket rezeki. Tegesanipun apa? Malah ora nampa rezeki panenipun. Dadi nek tukul suket teki iki ora nampa rezeki. Angke no Mas, kok tak tandur pari tukule rezeki. Niki ingkang dipun harapkan masyarakat wonten ing Blabak Kandat Kediri, Mas. Pintermu perlu Ora pinter, ora mungkin ditanggap nganti wis enek 7 tahun kepungkur lho, Mas. Iya ta, Nek. Kula ki teng Blabak nganti bingung Mbah Tom Bayaki niku lho. Kok bingunge? Lah saben enten damelan mesti kula dipun kanthi ngriki kok, Mas. Oh, dadi sampean kerep teng mriki. Alah, sangke krepe teng mriki ben rene mesti dandakne klambi anyar. Lah iki spray ngono lho. Spray pripun to panjenengan kok iso? Dudu to. Ini atribut warna kita jadikan satu. Lawasan niku nggih ngeten iki. Oh. Dadi kaya lorek teki ngono kae. Leresipun ngoten. Iya. Alhamdulillah kula saged nderekke panjenengan lenggah wonten ing Blabak Ya Kandat, iso. Mas. Amin. Ya amin, kalau amin. mongso nek aliran Nggih, TV nggih, biasa. Nggih mugi kemawon ing pangajap Yai sakmenten kathahipun anggenipun lenggah dipun catet ngamal jariyahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. niki Pak niki sedaya niki ning krana mujudke syukur. Syukur Nikmat ingkang dipun paringaken masyarakat Blabak Kandat Kediri ingkang dipun lenggahi Bapak Tom Bayaki insyaallah sedaya pinanggih rayu wilujeng widata kathah rezeki saged minggah kaji Allahumma. amin. Pripun cobi panjenengan? Aku ya ora sakmene piyai ora Penonton kabeh. mriki niku nyenengke Mas, mesti sami lenggah sayek saeka kapi kados ngeten. Iki nandhake gedhe tata kramane. Kene iki Nandhake budaya. saestu Nandhake ngerti karo seni ya. leresipun ngoten. Enek tontonan ramene kaya ngeten, wayang seneng, Iya. dagelan seneng, sinden seneng, kabeh seneng, sing nanggap tok arang-arang ngene iki. Kok ngono Yo ta? lho, dadi siji teng desa, Pak. Oh iya. Kyai mriki mboten sombong. Sik ta. Kowe rene marang kok kanca. Ngangge. Kancamu ki isane wong ndonga apa? Panjenengan pun kok mung merem-merem karo. Boten niki pancen kula damel ngeten, Mas. Wow. Niki nyala wedi, bocah niki yen ketoke meneng, penjanmake, roh-roh turu. Ketarane meneng tapi jane urip. Nggih, oh niki Pak Tom Bayaki. Niku yen mboten niki mboten marem, Pak. Ya kudu nek bocah iki. Loh, Pak Tom niku Terus kelebihane apa? pripun niki rencana gawe tumbal kandat niki kok. Kowe terus berono lho ngono iki. Loh, tumbal dagelan, ngono lho. Dagelan tumbal ki ora bakelek lho, Pak. Tumbal niku sok kaya ya tumbal. Ora tegesne kuwi ya ndek keluwihan apa mung syukur. Niki gadah keluwihan, saking luwe niki ra iso mingkem lho. Keluwihan niku tok. Ora iso. Keluwihan apa luwihan? Ayo coba monggo Nek keluwihan ki rak ya kepinteran. Nggih, nggih. Nek luwehan ki rak gampang njaluk mangan. Leres.
Menika pancenipun Mas kula niku bathok bolu isi madu. Lho, sik le. Aja sembrono tembung. Lha iki nek Bathok bolu isi isi madu. madu disawang saka njabane elek. Ning jero ning gilani. Kowe omong apa to Mas? Pisane kok kaya Piye to iki? plecak-plecek wong biyen iki. Lho, niki ketoke guyu Mas. Sejatine mboten ngerti. Lha piye? Sakjroning esem niku enten apa? Tak jenenge semene. Sakjroning esem niku ping pamer untune anyar niki lho. Oh, untune anyar. Untune anyar. Wah, panjenengan mboten pirsa kok pripun to. Lho, kajen lan ora ki arep nguyuh to, Dik. Kok ketoke kok terus bablas. Ora pamit kancane iki lho. Pamit kancane. Nggih. Pangapunten Mas Sun. Ya. Menika tasik kakang kula sedulur Sinara Wedi. Kakang. Nggih. Tinemune kakang. Menika mbajengipun kula, lajeng kula nomor kalih. Oh. Kula menika sampun dipun weling, dipun pasilahi kalian bapak kula Iya. almarhum Bapak Jolega. Aja nganti kowe pisah utawa adoh karo Masmu Lejo Klitik. Ngendikanipun bapak kados ngaten Mas Sun. Iya piye? Kula sampun hampir 18 tahun kula perjalanan menjadi pelawak komedian, selalu saya dengan Mas kula. Biarpun yang lain-lain itu sudah Sik, pirang tahun? 18 tahun. Yo kleru lho. Pripun, Mas? Wong kowe melu aku sak durunge kuwi kok iso 18 tahun to. Lah kedahipun, Kurang suwi. lho, kula niku yang mulai meranjak karir mulai pun ngrasake penak, Pak. 18 tahun. Kowe melu aku tahun 2000 apa rong penak to? Urung penak mesti mbok utang kok sian. Iki wis akhir-akhir ki lunas terus iki. Iya. Iya, kowe. Ya sing mulai 250 to. Nah iki proses membawa sukses. Ora ana wong mulya yen ora didasari saka rekoso. Ngoten. Kula Biyen iki rekasamu karo sapa? rekoso kali panjenengan newer-newer teng pundi-pundi kula lak nrimo. Iya. Wong ki yen nrimo Eh, syukure Trimo. gedhe. Oh, Nggih. terus aku le duit oke lho, Mas. Aku ki ora oleh duit oke lho. Sami-sami nrimanipun. Oh iya. Panjenengan nggih ngangkat derajat kula, lajeng kula nggih nempil kamulyan wonten panjenengan. Gandenganmu biyen apa ya aja kluduk? Mas kula niki to. Gandenganmu biyen lho. Kula niku seia sekata sehidup semati serumpun sepenanggungan. Tidak akan mencari pasangan lain kecuali Mas kula dhewe. Tresno kula sundul langit kalih niki. Arep digolekne gandengan apik kaya ngapa? Kula tetep mempertahankan Mas kula. Sebab siji sing kula cekel. Napa? Sing iso kula apusi mek niki tok. Liyane ra iso. Ya iya. Kisane ya mundur. Mbok cobi panjenengan dangu Le. Kepiye wartane aja kluduk? sing gagah to Kok awake iki. saya bagus to. Gumun karo. Pirang-pirang dina ora nyaman kok. Gayamu kok beda. Pripatmu apik, sambarangmu sarwa apik. Esemmu ki lho merak ati le. Ngono. Loh, suwun. Kok kaya eneng sing kurang jangkep to? Dalam Eneng sing kurang jangkep. ampun, Cukup. kap. Yo gawe orientasi bahasa sing penak to. Kok ming cukup sampun matur nuwun. Yo tata bahasane sing apik. Wis mbok entek ning ngarep mosok omong mansowi ngono. Heh, Aku tuh omong apa? aku ki adimu sing mbok nggih jembatan. Mula aku menjembatani Tapi panjenengan. jembatanmu iki kakeyan kedawan. Aku akhirnya ketahan kata-kata. Yo inisiatifmu piye ngono? Kowe ketan kata-kata. Oke, Mas. Piye? Saya seneng saniki. Kowe iki semelengeren lho nyapa. Kaget, Mas. Nyawang aku. Mboten Apa? anu golek dadan dipindah ning tengah rika kula niki. Lah nyapa? Biyen kan bendina ning pinggir Pojokan iki. kene. Sak niki ning tengah rika rada ombo. Nggih. Jedinge ya diwe ombo teng biasa ning lan jeding kula teng ngene jeding ombo. Pojokan. Heeh. Sak niki diwe ombo ngene suket-suket biasa niki. Matane suket-suketan ayo tegalan to kene. Lah iya ning kono mau wis penak. Kowe iki yo ngampur kok iso. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya awake Pak dhewe Tom. saged mriki malih. Pak Tom. Hmm. Lah iki lurah sing arepe dilebutne lambene daglal iki Pak Tom tok iki. Kok iso ngono? Tapi pirang-pirang tahun kon rene sampai saya itu terinspirasi karo Pak Tom Bayaki. Nggih. Pak Tom Bayaki itu adalah lurah yang beramanah, lurah yang paribasane Mbak Lurah sing genah. Nggih. Aku kadang-kadang terobsesi karo asmane Pak Tom Bayaki. Kok saged ngoten? Sing kapan hari itu setelah beberapa tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu, Masun, kula niku ditimbali Pak Tom dan saya itu mempunyai gagasan bahwasanya muga-muga soben anakku yen lahir derajate ben kaya Pak Tom Bayaki. Alhamdulillah. Akhirnya aku meleng karo bojoku, Nduk, soben lek anake lahir kudu jenenge Tom Bayaki.
kaya nulat beliaunya. Dan dek ini lahir alhamdulillah angsal pandungannya Pak Tom. Ayo Pirngon Pirsa. Dek ini lahir anakku tak jenenge Tom Bayaki, lah kok geger karo bojoku. Lah wong asmane bagus, Akhir. piyayine ya wicaksana. Anak iki jenenge Tom Bayaki, Dok. Loh, ya bene wong Geger jenenge karo bojoku. geger ki ya ngopo? Wedok tipe anakku lahir. Oh, lah kowe ki ya mengsle kok. Mengsle Akhir- lambemu mengsle. Akhirnya timbang kisinan tak wahi Tom Bayakiwati. Aku wis ngono akhirnya. Ngono kuwi arepa Tombayaki arepa laki dan perempuan tuh emansipasi Nggih, Pak. sama Saya aja. kowe asmu ki Naira Joko. Nggih, Pak. Ngerti ta artine Tom Lah, Bayaki? lah bolak-balik kula niku. Apa artine? Pak Tom Bayaki itu. Lah artine apa kuwi jeneng kok ngendi? Jenenge Mbak Lurah. Iya jeneng kok ngendi? Ya kok wong tuane Pak Tom. Maksudnya ki Jawa apa Arab apa Inggris? Ya Jawa no. Lah Sampeyan iya ki tegese paham. piye? Lah, ya wong Jawa ki jenenge Pak Tom Bayaki ki wong Jawa, ora ninggalke Jawa iki ya Pak Tom Bayaki. Tom tegese. Tom ki jenenge sadurunge Bayaki. Lho, paham ora sampean? Masalah. Ngene lho. Jenenge kata-kata lah. Lah nggih kata-kata. Iki Tom ki apa? Ya wong kuwi tulisan. Lah ya Tom Bayaki Tom iki tegese apa? Tulisan ngengkel sampean. Mendhu kowe gitu. Sampean iki lho sing ora paham. Tom ki ning dinding ki ya tulisan Lah ya tulisane TOM. diwaca Tom. tegese. Ya mau jeneng kok ngengkel yo. Grekel tak. Betul kok teko sampean. Ora tegese umuman karep ki lho buderku. Maksudnya di dalam Pak Tom tuh wenten napa? Usus. Enek apa? Aduh, masyaallah. Miki lho, mula kula iki nek teng arep ngenjagani nek niki lambene mbleset tok. Pak Tom Bayaki sing dimaksud Masun Gondrong, di dalamnya Pak Tom Bayaki itu kalau dipanjangkan seperti apa? maknane apa? Nah, ngono lho jelasno. Hmm, Pak Sun. Nah, Nah, ngono. Pak Tom Bayaki. Tom, ki perpanjangannya piye? Tom. Alah contongmu. Mbak yo nglegahke Mas Gondrong sithik to. Nyapa dilegano ngono linggo dhewe dilegah niki apa? Iya, maksudnya Mas Gondrong ki blangkonan nyapa. Ya ndalang no. Mosok ngono mudin. Wah, jan kok iso Pak Tom lenggah. Pak Tom, Hmm. jadi Pak. kok malah dadak nyambut karo Pak Tom Pak Tom di depan lho. tegese Pak Tom. asmane wong bener kok. Lah nggih. Aku lali to Pak. Tom ki apa? Nah nggih. Pak Tom, weh, jas. Jajar Pak polisi. Nek Pak Tom jajar polisi dikira Pak polisi mengawal pejabat. Aku tahu kok, Hmm. budal kawal polisi malah kayak apa jenenge penonton yang bengok. Lah maling kecekel kayak. Oh no. Ayo. Pak Tom ki TOM. Hmm. T ki takwa. Hmm. Dilihat dari stylenya beliau Bapak Tom Bayaki itu memakai jas atau jaket kagem songkok. Itu beliaunya menunjukkan jiwa ketakwaan, jiwa kedisiplinan manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Iya. No. Sampeyan ki diomongi malah Pe. tinggal lho. Ora kok aku nonton. Enggak. Ha, Pelek nih sampeyan. ha, Kok nggih hai no. Tom kok. Tapi yo oh. Kowe iki Ini lho. Langsung oh. lho. Lha kuwi nek ora tulisane. Nah cengesan. Kuwi ngelirik rokok piye? Mas Luduk, Lah si rokok tak kei. piye-piye ki Romo ki paling ora. Lah lha apa enek to? Tom terus enehan iki udah Tom. Iya, wong tuwa ki nggone luput nek ana kaluputane piyai sepuh ya dilenggono. Berarti oh. Oh, orangnya bijaksana dan sudah terbukti beliaunya ngasto ana ing telatah Blabak. Belabak ini ki beliaunya sudah dipercaya oleh warga masyarakatnya. Amin. Orang nek tinane lurah sing bijaksana nyatane ngantek saiki ya beliaunya tetep ngasto. Amin amin. Ya ora? Nggih. Loh. Berarti wong Jawa ya. Mungkin lho, Bos. Oh. Oh, wow. Ngomong yo. Lah, oh ta, Bang. Nggih. M. M ki madhep manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing disuwun apa muga-muga warga masyarakat Blabak ngriki pinaringan gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Alhamdulillah. Loh, Bos. Lah, Kula niku yo M ya. nggih, Tom saya. Berat. Bah, bagi bahagia. maksudnya bahagia ini Tegese sudah terlihat bahwasanya beliau itu bahagia, bahagia dalam skup internal dan bahagia dalam skup eksternal. Ora jerone tok ning jabone. Jobone tok, ora jobone tok ning jerone yo bahagia. bahagia Jawa. Lho nggih no, Bos. Sehat pikirane. Sihat keluargane, sihat warga masyarakate.
Kadang-kadang enek wong iso nyenengne wong ning atine dhewe iki susah. Kuwi jenenge munafik, Bos. Kaya kowe kuwi ya. Lho ora lho. Kaya kula ya. Kowe ora Loh, bahagia. bahagia lho, Bos. Mas, iki Urip bahagia. pisan ki nggo bahagia. Hmm. Jangankan saya, bojoku yo tak bahagiakan. Masya Allah, mbok tumbaske apa anggon-anggon po? Ya jenenge kene iki wis sukses kok, Bos. Lah kok dek iki dicuni emas kok sampean geger nyapa? Lah aku meneng kok. Wong wedok ki mulyane wong lanang duwe kaya disenengke paringi arta. Lah ya wis. Kok anggon-anggon. Lah ya wis bojoku njaluk tak kono-kono Mas. Heeh. Aku akhirnya meneng. Ya kudune ndang cabudak. Kowe ora tau ngrungokne kata-kata bijak kowe. Piye? Diam adalah Mas. lah ya wis. Lah iya kowe ora ndak budang apa? Diomongi kowe iki jenenge pekok iki jenenge. Kowe. Piye ta ki? Tidak bener kowe. Ora bener lho, Bos. Diam berarti Diam berarti Mas. diam adalah emas. Mas kok aku. Lah Loh. ki, Diam. diam adalah mas. Emas. berarti Lah bener. lah nggih, plane bojoku njaluk Mas aku meneng. Karena diam Adalah adalah emas. oh bocah ki majnun gitu iki. Mat. Lho, karepe ki meneng ki ora kok meneng terus meneng dekem ki ora. Tapi akhirnya yo mek meneng tok mek tak nggo guyon tok. Nah ngono. Tapi tetep kula tukokne, Bos. Tapi gak colok. Lho mboten lho, tetep kula tukokne Mas. Dek iki kula tukokne kalung lho nggih. Nggih. Karena saya prinsip saya untuk hidup dengan istri saya, Bahagia. saya bahagia, istri saya juga bahagia. Nggih. Dek iki tak tukokne emas ki gulu ya, Nggih. kalung ya. Nggih. Kuwi gedene sak pelek. Wah, Loh. iki lah. Sukses kok, Bos. Bojoku ini melakukan Masya Allah. Bojomu. iya loh, harus bahagia Lah bojoku. kamu kan dase cilik. Loh, sama orang-orang ya. Ora Loh. dasar di aku. Nggih, nggih, nggih. Gini, Bos. Gelang lho nggih. Nggih. Kok tukane nggih ngantek kolengen. Loh, Gelang ya ngantek kolengen. mulya kuwi. Loh, bojomu. iya. Ali-ali Ali-ali ngantek driji sikil Wong mampu. Wong ya? mampu lho, Pak. Iya, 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 iya. suweng ceplek Suweng nggih, Mas. ngantek kenean bolongan, Bos. Eh. Ngantek gawe sing ditindik. Loh, Dadi grembel. loh. Iya. ku mergo kesuksesan Lho nggih lho. leh mung kelawak, kesuksesan leh bakul, Leres. leh dudulan kaya. Nggih niku. Lah sak Payungmu kok Loh, wong kula niku untuk memuliakan sebuah apa jenis seorang istri ya, Pak. ali-ali mbok pundhut. Bak, Bos. Nggon Di gelang, ngantek kolengen. nggon lengen bak. Sak pelek gulune. Kuping. Kuping ngantek bek ketek tindian. Lah terus kuwi ndine sing mbok we Mas. Ngantek bingung to, Bos. Iki ndine tak tukone Mas aku. Loh, Untu, Pak. untuk ya. Untu akan merotol kabeh. Ganti Mas. weh apik kuwi apik. Jos yo. Eh, Dadi bojoku sekmu yang ngrisu lho, nek plengah-plengeh ngene. Pamer tanggane. lah ditikoki ya apik. Iya lho, Nek salaman ketok gelange. ketok gelange, ketok gulune, Nggih. kalunge, Nggih. nek guyu ngene. Dek iki takoki kami tuwa piye? Lho ya nek guyu tok. Bojoku iki. Lah kok guyang-guyu? Ya mergo untune Mas kok, Bos. Iki jane bosok iku pengen. Iki non sewu lho, Eh, Mas. Pak, lho, Bos. Bato, Nggih. sing nek teruse to. Sik nene lagi. Wis eling to ya. Ya eling no. Lah aku ki sutradara ya. Ya, Yakin. Wah, cepet nek niku cepet, Pak. Cepet, Nek. Loh, Cerdas. iya. kok penak. Penak, penak. Ya, Yakin. maksudnya Yakin tegese yakin beliau mengemban amanah sebagai lurah, yakin beliau mengemban amanah sebagai presiden rumah tangga, insya Allah kedepannya keluarganya bahagia, masyarakatnya juga akan lebih bahagia. Sing penting kun fayakun. Yakin, Bos. manunggaling kawula Gusti Iya, lho. Gusti nyang kawula. Kun fayakun mergo kun ki nek telu, Bos. Kun Kun- siji, Kun siji sing madangi jagat, kun loro, kun loro sing ngangklang jagat, kun telu, kun telu ki sing nggawa panganan to nggawa rezeki. kun telu. Loh, iya lho, Bos. Kun sing ngakang jagat. Kuntul. Iya bener bener. Kuntul, Pak. Jangkrik mbok disiki. Aku ngawur ya apa wae. Lah iya ngangklang jagat iki kuntul. Iya Oh, bener. dadi kun telu ngene. Ngangklang jagat. Oh. Ngono lho, Kun sing ngangka loro sing madangi jagat apa kuwi? kunang-kunang. Ning ndi gawa lampu. Nggawa lampu, Eh, padang eh, madangi iya, jagat. iya, iya. Kun Cengeng, sing cengengan. sabar. Ojo geger sih. Rupanya kaya kiai gendeng. Loh. Tene kok kunang-kunang gitu. Loh, sing madangi jagat to, Bos? Kunang-kunang kan ya madangi jagat to niku. Oh, iya, ngono Lah ya, nggih, kun sing ngangkal jagat menika kuntul. kun sing kun telu. Kun sing telu ni kun sing nggawa rezeki. Nggo Menika pakan. kundangan. Elek, Mulai mesti papat. nggawa berkat. Papat enek. Napa enten? Kuculuk. Kun no. Enek kun sing cilaka. Apa Mas kuwi? Kunduran truk. Lho, Iki masuk Ilmu lho, Bos. Masuk ki ora paham. ora paham sampean iki, ora ngerti. Ilmu sejati ning diri ki. Ora paham jenengan lho, Bos. Ngeten iki. Sing dia tidak paham. Kuntul iki lho. Tambah diisi. Kuntul lek dipoco cara biyen Lekok. kun
kuntul. Enggak, aku Lek yang dicara waca tulisan biyen. Enggak, bukan saru-saru mau. Boten dhewe. Kowe kok nesunan ki piye to kok iso? Lah wong pinter kok sewa. Ya ora oleh. bloko suta. Ingkang Ki. pungkasan ki. Ki, Ki. kintil. Jenengan ki pun gak kok setone apa to? Ya bene wong duwe pemikiran sumbangsih kok. Ki menika saka tembung kitab suci sing diadep bendinto bendino. Bendino ora kok bebinti to. Karepe muli bendinten karo bendino. Bendino. Iso bendino. Saben dinten beliau Bapak Lurah Bayaki. Tom Bayaki menika ngadep nggih menika kitab suci Al-Qur'an. Bos. Kula niku pun paham kalih Bapak Lurah. Wong kula niku nggih guru ngaji teng griya. Masyaallah. Guru ngaji Mas. Guru ngaji. Lah, Nek gone TP ki Berarti ki wontenmu ki lho nggih no. masjid. Guru ngaji kula niku. Masyaallah. Tapi kula niku bagian belajar Iqra siji, Bos. Oh. Alang Belajar kok ikhlas siji. Wis mek Yo alif. paling ora ki tekan jus ngono. Dadi mek aba, abata, aba, ba, a ngono iki. Ngono. Alif kasro i ngono kae to. Iya, iya aku wis paham ngono iki, Bos. Alif doma u. Ngono iki wis ngerti Oh, iya, kula. iya, iya, Bos. Oh, patekaten kowe. Lah, Oke, oke. ngajimu kok diedrong. Lah kowe ngomong lah kan Sampan ki lho, Bos. tak peteka. Ah. Cengengesan. Arep peteka. Iki gedeng nih, gedeng nih. Ngetes aku iki. Nyapa? Ngene lho, wong ki Jawa kudu jawani, Nggih. wong agama ya kudu ngajeni. Ulama umarok budaya. Iki kudu nyawiji. Ngene lho, iki ketok ngene iki lho. Piye, Mas? Awake dhewe tetep bermasyarakat, Nggih. berkesinambungan, Leres. sinergi. Alif mau jelas. piye? Seno, Terus sampean ki tak jelas nih. Iya ya. Sampean ki berarti ki jenengan ki ra ngajeni. Napa, Karo Mas? apa? Sampean ki dalang kemelinti mek jenengan. Kok iso mliti Eh, piye lah? Mas, Kowe masun guru ki nek ngaji. kemlinti yo mungkin ora nganti ngasto nganti tekan sprene. Lho iki kategori dalang kemelinti ya maksud dong. Ora iso lho Ora percaya kowe. Nyapa? Awake dhewe ditangkap madhep rono. Ah. Sinden ditangkap madhep rono. Ditangkap malah madhep depok kita ngajeni ngono. Cek to, Mas. Mosok Ning wong ndi kon rono. mosok wayang ngene kene terus dalange kon rono lak yo ora apik kok iso. Wong iki kudu rono rene ngono Lah lho. ngono lho ajar Madhep acur-acur. rono aku madhep rene. Lah aku madhep rono aku madhep rono. Ngono lho. Ayo jalan madhep rono. Ayo madhep rono. Aku yo madhep rene. Wah, bel, pamer, besokte. Kowe iki asnar maido rene to kowe. Kok iso mangsane. Pangapunten, Mas. Ayo. Menawi kula menawa tasik nglenggaken panjenengan. Nek Mas kula niki lho, ngajeni aku. nggih no. Lah kuwi Tata krama subasita sopan santun adat ketimuran wonten. klutuke diajeni yo ora ngerti Lah niki, yo ora. niki lho. Sama ra ngajeni aku kok. Lho. Nek pengen diajeni yo kudu ngajeni. Carane ngajeni piye? Dik? Yo toto wecana. Kok tata wecana mbahmu iki kok iso. Tahu Enten. Mula kersanipun Abdul. Niki dalu kersanipun larasipun sekecok. Kula Ya. tak nyuwun ngampil slendro mawon, slendro. Slendro ya. Nggih, nggih. Tembang. Oke no. So. Pareane ora kowe? Iso. Piyayi ngriki niku piyayi ingkang remen selawat, Mas. Mau Ngoten. beh. Lapangan kuwi sing delok akeh. Alhamdulillah. Wadep rono kabeh. Mergo golek kancane. Uyuh, uyuh iki, Pak. Kowe iki jan matane yo ndelok ngono nyapa to iso. Banci tok. Kowe iki yo ora dadak wong iki nyambut gawe ra nyawang rono-rono. Dulurku tok lek. Kae ngombe kopi ora nguyuh. Mau nek. Iso ora? So. Tapi Mas, Ini yo kan ya sing matur kidul. enten. Ya. Ya gone sampean sik iki murung balik iki lho tekono ning ndi. Kita kita banci tok. Ya ora kok iso. Tapi padang rembulan rembulane bunder-bunder seser yen pengen urip lumayan salatmu kudu sing bener ya tipe sak salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah padang rembulane tanggal-tanggal siji Truk.
Piye lho kowe iki? Piye teki kok Kowe menenge tak gajule nek ora iso. tak gajuli. Padang rembulan, Nah. rembulane tanggal 1 iki parian lho. Oh, alah. Lah kok tok meneng ae piye? Wong loro ki gantian ngono lho. Ngono lho. Nek Mas Sun ki wis ngutus kon nembang selawat. Kowe lak ngerti to? Sapa sing kersa utawa gelem seneng selawatan kuwi diakoni karo Kanjeng Nabi Muhammad Umat. sallallahu alaihi wasallam. Wassalam. Nah, Ngono ngono. lho. Ngono. Ora iki kok iso. Ayo. Ki tengen sik kok lagi ngiwo. Kowe aja cengkengesan kok. Dijak Ya, selawat kok iso. Mek burine masalah. Kok iso? Kayak ora cengengesan, ngono lho. Kok Mas. kowe tak gajule lho. Siap. Siap. Ayo gajulo lek. Tengen rumiyin nggih, Mas. Ya, sampeyan. Tengen rumiyin mangke Oh, lajeng kiwa. Nah, dimirengke. Ya ya. Tengen sik terus sakit Kenyeh, kiwa. kenyeh, kenyeh. Bisa, Sa. Aku mumpung seneng karo awakmu lho. Ya ya. Pak, aku cangkeme iki lho kok iso. Aku sik tengen iki lho kok iso. Tengen sik jur kiwa, ngono ora clitisan. Lah ya piye aku piye. Lho, entenono aku sik. Wis teko lho dinteni aku dhewe iki. Maksudnya ki aku sik sampeyan engko. Nembang lho. Ngono. Aku Kiwa terus tengen. aku piye. Loh, engko kok iso. Ya, Mas. Padang rembulan rembulane tanggal-tanggal siji. Tok. Iya lho. Ayo. Lah wis kene entek nggon nembange kok iso. Kowe Jaringko. Loh. Piye to kok engko saiki iki lho? Pak. Domongi saiki iki aku terus sampai gedeli ya. aku terus sampai Aku terus ayo jajali. ganteng yo ngileran. Aku Kowe iki ra ngerti, leh kuloro sariawan pirang-pirang. oh sariawan apa? Pirang-pirang tahun mek Wong trayo wong pawakane ngene iki ya angel. lambe oleh sing rongos aku. Terus Ngileran kowe. ayo. Ayo kiwa sik Ayo tengen. langsung ayo. Ora. Aku sih. Aku sik lho. Aku sih ya. Pak. Jenengake Lah, manggil aku. Sampean melu ye? Hah? Melu. Awak melu Kok aku. penjenengan kok Padang penjenengan. tok, padang tok. Aku kok. Padang rembulan tanggal 1. Nadane kok. Dalang lho. Nadane, Mas. Dalang. Ora, iya ya nadane. Sama rule tintingane lho. Eh, Padang rembulan ngono lho. Padang Pa Kira. pa Pa ngene kok larang lho sun iki. Iki jan. Yo ngene lho, alon-alon iki lho. Pahapunten. Pa lho cocok lho kok iso. Ayo, Deja, sampean. Malah contongmu sing bleset kok iso. Padang rembulane tanggal 1. Kula jo kluthuk ngaturaken matur suwun patok hati. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal loro. Bocah nom-nom kudu sinau besuke aja nganti bodo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal 3. Kula dongane sedaya mawon awet gone momong anak putu. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah
iki lho. Kacoy. Iki wis ning tengah-tengah Nah. kaya klimak sukses lho. Nah. Aku mbok ngakon ngapal sih. Repote yen dadi lurah. Ngono ya omong ngono lho ora dadak-dadak iki mau mbok omongi 1 2 3 4 ngono ku mau. Saiki mbok ganti nah. Pelawak ki improvisasi spontanitas Profesional. ngono lho. Kowe Ora kok dadak tulisan nggih buku pelawak. apa iku? Repote yen dadi lurah. Insya Allah Mbah Lurah amanah. Rono rene sregep ngibadah. Insya Allah gesange genah. Ya. Repote yen dadi kami tua. Kami tualin tinggi. Perangkat kabeh melu. Insya, Repote yen kami tua. insya Allah cedek karo warga. Aja lali sregep ndonga. Insya Allah ahli suwarga. Apa-apa ki nek dadine apik mesti apik ngono. Repote yen dadi bayan. Bayan, Ayo. Repote yen dadi bayan. ora lali nindakake perintah pangeran. Dikire sandalan-dalan. Rezekine saparan-paran. Malah mbok Ya modasku. genti no masa ngangguran mbok cipak-cipoki ya. Salatullah. Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi penonton. Wangel gitu. Iki apa-apa ki dicandak ben terlibat semuanya melu seneng ngono lho. Repot yen dadi penonton. Penonton. Jeng, penonton. Linggu wis sak enggon. Dongane ikhlas mesti maton. Tak dongane iso tuku tronton. Repote yen dadi bakul. Bekul. Bakul melu kabeh ndelok kok iso. Omong ana sing bakul kacang kae. Aja melu ndelok dagelan. Tegel mah katang jukui komburi ngene ae. Ayo. Repote yen dadi bakul. Bakul. Ah suwi men to iso. Mikir gedeng aja iki. Ayo. Aku cak-cak kok iso. Rezekine kagem tumbas sekul. Rono rene mesti seneng kumpul. Kumpul kok wis mbok disiki mau. Ayo, iki disini. Karo bojo ya tetep ngrangkul. Ayo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok salate wis genep 5. Wonten yoga sing tukang gendang. Insya Allah sregep sembahyang. Repote yen dadi sinden. Sinden. Kam salate ora tau leren. Pojok dhewe sindene Mbak Kori. Bengi nyinden subuh sregep ngaji. Repote yen dadi dalang. Ora lali nindakake sembahyang. Wonten dalang namine Sungkondrong. Subuh duhur ngasar magrib isa ora bakal bolong. Bisa. Ya ngono. Jadi ngono. Kok ngerti nek kuwi? Asine piye? Asine piye, Bos? Asine ora ngono kuwi.
Kowe iki yo bleset to iso. Tegese ora ngono kuwi ora mung 5 waktu tok ning tahajud ditindak. Masa layakno bathuke ngapal, Bos. Ngapal lho nganggur sujud ini mah bangkrut. Aku lho sembayang kurang wektu. Oke. Wektune nganti kurang. Lagi saesti Mas. Alhamdulillah. Coba ya, Lek. Siap, siap, Coba ya. Sinten Mas? Cengeng. Ora percaya, Bos. Kula ngomong cuma 5 waktu guyak. Maksudnya Getut-getut. nanda Kurang kusuk. kayaku. Nggih. Maksudnya piye? Karepe. Tegese gumun Mas, gumun. Aku lagi sembayang. Nggih. Ya aku miyiti mulang aku cacane. Ngaten. Kowe ora ngerti, Mas Sun ki leh nek mejan Mas Klutuk. Nggih. Mas Klutuk ki sangke tawaduk tawakal leh ngibadah. Sujud ora tangi-tangi, Mas. Oh, tangi Mas. Hmm. Oh, Ngono Mas. ya? Nggih, wong arepe tangi piye untukku ketelu sajadah, Mas. Angel kok iso. Coba Le, Apa kae sudah? sinten niko nomor loro ya. Nggih. Oh, Oh, ngerti. nggih. Siap, Oh, siap, siap. niki, Mbak. Sinten, Mbak? Suci. Susi. Bah, lah kok ngombe sik ya. Haus. Coba sepote, Pak. Sepote. Yuk, kene kanca-kanca. Itu manggil coba, yuk. Kene. Mas, apa? Loh, kene. Coba do nelongso Zamane zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem gawe karo seneng ulat aja benten dene kapan ya sing temen lah apa to kanca ati kerep lara ra gelem rekoso nuti kaya pancen kabeh padha pengen urip kaya wiwitan rekoso pancen nyata. Iki lho Mas Lutuk. Nggih. Karepe Masun Gondrong ki saiki sing ben ora katon monoton, njur saiki sampean digoleki gandengan ngeten iki. Tuh, kepenak ra? Sehat. Sing halus, Sehat. sing halus. Alhamdulillah. Ora ngono. Sehat. Alhamdulillah. Aki malah kaya blekok lanang karo blekok wedok kowe. Mik montak mantu tok ki. Ayo kene rada maju. Ono. Alon-alon ki Pyayi Surakarta Hadiningrat. Masa? Tenan. Ono. Kok iso mbok getak ki? Ya rada Nggih, selo-selo. ngapunten. Halus. Ya hati lho, ki lek kaget, ki mesti melet. Lah ya. Wong bocah latah mbok jorak-jarak endi iso ndang mari iki to, Mbak. Nggih, Bapak. Pangapunten. Nggih, Mas Jo Klutuk Bapak. kula mboten saged jaga. Piye to? Wong wedok ki kudune kepiye? Jambung. Eh. Wes. Kakang. Aja mbok baleni, Kakang. Iki kok nek koyo ning ditacup. Aku turu latar. Ora ngerti. Biyen tau yo iki kasuse iki, Pak. Mantene sapa kae? Rabine anu sing mayang Redi Belung. Ngono. Niki sing nyinden kula lungguh teng riku. Suwargi Gareng Salatiga lho enten to guyon. Ambungen Mas Kritik. Lah kok dijambung tenan, Pak. Peh. Kula iso Oke. Wah, ora turu omah telung dina kula, Pak. Oh, bojomu cemburu Kok aja. ora cemburu aku nyusul. Mas, malai dalam penanaman dalam keluargamu iki kurang paham bojomu iki. Piye? Aku lek dambung ngene ya. Nggih, nggih. Aku malah mulai ya, karo bojoku mesti kewen 500. Rupamu yo cindil Loh, iso. ora ora lho tenan lho Mas Sun. Gak iso Loh, ngono. kula tau nggih pas wayangan ngene nggih, jambung wong itu sinding cuk ngono ya. Kula mulai. Ki mbok sangoni pura sing ngambung awakmu. Ora nduk aku. Kowe iki wong lanang apa? Ya, kei 500. Yo mesakne bojomu harus sindene sing ngambung tuwel. Kula niku terus neh, jambung neh. Ngono iki bojoku ya meling neh. Kei 1 juta kae, mesakne kae. Masalah puluh 1 momen. juta, Bos. Loh, kok mbok wae iya lho. Lah aku ndek iki diambung lek to 1,5 kok, Mas. Berarti bojomu ki ya disosori wong-wong kuwi. Loh, berarti larang bojoku di Pak. Kowe iki ora sadar kok. Ini, Bang, tanya ini, Bang. Nembang. Iya, mosok Ora. matun. Nembang apa? Diaturke gerajakan. Iso wae. Iki ning pundutan Duwete iso kuwi kok. Surabaya mau. Nggih. Tadi tak urutke. Ya. Ngajeni pundutane Nggih, nggih. saka Surabaya, tembang gerajakan ana Sriwuning ya ana. Iki Gerajakan, saka Lampung, di pundut Sriwuning. gerajakan. Jajal karo bawa jare. Hmm. Gerajakan. Saged. Jajan. Oke, siap. Ya. Karo jenglengan, Bu. Nggih. Bu. Ya. Ngono.
kembang mayut. Monggo, pinten. Gerajakan dajalan cek. Lah kene iki Gak kocok. jajal. Ijuan. Ijuan. Ijuan itu Ijuan, atang atang. pada iringan. Oh, iya. Sinten ki latah, aku susah nek pas karo garwane lek pengen iki lho. Nah, ya. Lanjut bolak-balik terus. Yo. Radat. Oh, alah Ah, ya. alah. Gerakan Banyuwangi. Oh, sidane gendeng iki. lah wong ora gawe set to iso. Aku ya apa itu. Ya ampun, ya ampun. Yo. Tengake ya. Ayo cepet sak pinten. Jange aja sembrono ya. Kembiang. Ya aja ganggu nduk, Pak. Iki nyambut gawe lho iki. Rada maju, Mbak. Rada maju. Lah monggo. Lah monggo. Kita langsung mampir. Nyambut gawe aja guyon. Ayo. Nek kok ngomah arep nyapo sih? Lono. Kalau sapa kowe? Karo sapa? Lan anak Karo sapa? Yogane Romo. Ngono karo yogane. Lagi karo yogane, karo yoga. Bojomu Membiang. Ya, sip. Siap sip. Tolong semuanya diam, coba. Pak aja melu-melu. Iki engko nek salah sithik bleset iki. Ayo coba. Mambias mayon. Mayon. Ya, Balik. iki tak jenggleng iki lho kok mlayu ki ngopo? Senggake ngene iki Banyuwangi. Malah minggat. Kembiang mayu lambiangan lho. Paman. Suarane. Aman. Agak tidak krungu apa-apa. Gandeng belian Sik krungu lho tuk, golekno ben gak krungu piye? Carane piye? Sik krungu lho kok iso. Kene. Kowe iki jan marang krunguan. Golekne kono. Ben gak krungu piye to? Oh iya. Dari Duk, kene duk. kita saya krungu pelan iku. ya nyerang yai Ben ra krungu tadi. iya enggak iso ndase mau kayak iku Lah apa mbok helmi iki lho. Ben ra krungu. Iki wis tertib dalam ora nek polisi ane harus nek tilangan Nek delok wayang polisi Noswan Toro Aduh aku jeneng ngono kabeh. Sindan ki ketoke pindahan kok semampir kok. Wis. Astagfirullah. Lah masa ngene kok. Kurang diapa. Lah mak jelek ngono Jelek ki lan Karo jengleng Mas. pikiranku iki teko. Gleng. Oh lah nek madel iki pikirannya kok kono-kono. Wis sikira ngono kadung tak sumpet iki yo ngene. Lah. Dan masakne. Lah malah mbok oleh si Teto Karno. Enak loh Tirto Karnone cah iki. Ya. Nyarang
Yai. Susu yuk malah. Oh gila tuh ini. Mari. Jangan gitu, Bang. Mas, nek mengendang aja jarak. Iki ora kok swara, kok tabuhan yo latah. Kowe anggere kenongi kok muni tung. Kono yo melu tung. Tak percaya jele tabun tung ngono jajal. Ora ya wis. Dadi aman. Nek kenong ora nyambung, kenong ora nyambung. But ketemu but ketemu. Tong ngono. Tung ngono lho. Es monggo sing ngesakne. Es tuh. Nyambung ngono. Ayo. Mas. Lah Mas. Ya, Nusuan. Nah. Sampeyan ku lho. Wah, bocah iki jan suwi megelne kok. Engko tak kon nggawa kami tua lho, Bro. Pak, monggo. Hei! Malah mbok tawake mangsane. Nuswa ora. Ya wis mau. Iso. Malah jago kan tak biasa nang. Ra. Gendeng. Iso gending lho. Gendeng Banyuwangi. Pianyu wangi. Lambiangan wayahe. Rambai. Balyam yangan. Welo lalo. Lah iya. Aso. Apa kang ngendi to? Aja takon susah seneng. Yuk. Tanah. Lah iya. Panas hutan. Tanah endah. Bocah iki dilodok ketok enak. Aku iso si gemes lah. Iki rencana tak keropok. Rasane ndas wedhus ya. Mbok kropok lek kuwi kok nek Pak kuwi pikir. Gumelyare taman Sari Tasi yo yo. Gelambangan Gumelyare taman Sari Nuswantara Gemelare taman Sari Nuswantara. Langsung dadekke matur suwun. Nggih, nggih. Dan kowe Mbak Wes diaturke gerajakan ya, Le. leres. Pokoke Mbak Susi niku mboten Gerajakan Banyuwangi. Ki ana pamundhut meneh. Derek, Bos. Iki tembang kangen. Nah niki, Iki Mas Gendul. Sinten, Bos? Sinten, Bos? oh niki, Vicky. Iki Niki. Pragawati. Nggih. Oh, kok ngedot barang ya, Kok kayak anakku ngedot. Anakmu piye? Mosok anakmu ayu? Wah, anak kula nggih ayu, Bos. Ya ngene iki. Alhamdulillah, anak kula sing wedok ya ayu, sing lanang ya ganteng, wong tanggoku ganteng-ganteng, Bapak. Dadi Kok malah sing diomongke tanggane sampean iki pripun? ketularan, Oh, lah, sawabe. gitu. Kamplah kene kene. Bocah kok. Lah nek Jo, asli. tontonan kemampuane iki apa, Le? Niki kula tingali nun sewu ketoke awake dhuwur, cilik dhuwur ngeten iki kemampuane keahliane mesti nyolong pelem niku. Ya renang ngono lah apik to, renang, berenang. Kok nyolong pelem Lah dhuwur ya tadi kan penting ngeten ben. Bocah iki disawang saka titikane iki lho awak. Nggih, nggih. Saranduning awak menika wonten wulunipun kebak, Mas. Oh, Wong wedok oke, ini mulune nggon- ta, Bocah? Wong wedok iki nek nggon lengen tangane kebak ngene iki. Iki wong ora nglintuh. Sregep tandang gawe, tur ora gegem tangan. Kok teko semono ya, Loh, Le? nggih, Pak. Nek wonten bocah wedok ngeten iki, idepe jengkeng. Iya. Iki apik, titikane bocah wedok sing ora gelem nyawang kiwa lan tengen, nyawang keluargane dhewe amprih apike kepiye. Ngono ya, mulune ya.
Nggih, kok enek wong wedok budheke dawa. Niki ya apik titikane. Niku iso diomongke bocah sing gemi setiti bekti karo Kyai Kakung. Dirungokke apa sing dadi pangandikane. Dadi wulu ki nemtokke ya, Le. Saestu ngoten. Lah, alise tempuk kuwi ya apik. Iki tembok iki. Alis wedok niku nek tempuk niku iso diarani wong wedok sing seneng sedulur nyemulur. Mergo menyambung silaturahmi ora ana pedote. Bojo kuwi kene ulu tok. Aku kok ora tau kok sik ulu tok piye to kek? Tragedine piye kuwi? Tragedine kan Kok karep iso yo ulu tok kuwi lho. sama lah ngomong to, bocah Nggih. itu lek alise kandel, Iya, hidupe kuwi. kandel, godheke kandel. Ya nyedulur. Dulur to. Akhirnya aku terus kasih karo kata-katamu, terus Nggih. dek iki tak tukoni obat penumbuh rambut. Tak tukoni obat penumbuh rambut, lah kok ditetesi ngene lah kok turu. Banyune ndledek kok ndi. Bareng tangi yo cuk rambut tok sing. Lho. Malah koyo kucing angguran. Wah iki yo Apa? ngawur kok. Diaturne ya, Le. Monggo Nggih, ya. Tembange tembang kangen. Tembang kangen. Coba Tembang coba. kangen. Jajal ki, Ya jajal ki. napa? Dijajal mboten, Bos? Hah? Langsung napa? Langsung ora masalah. Nggih, nggih. Dan yo paranggone. Wayah wengi. Dan krimis ora wis. Jajal. Apa? Saya kira latah. Kula mboten latah kok, Mas. Sikilmu Kon jebol. gaya-gayane apik. Iki awake. Apa kae? Gaya Pragawati ki apa? Oh, fashion show. Oh, piye? Fashion show. Sakit to, Nduk? Nah, Dulu juara fashion show ya? juaratan biyen. Yo. Coba, sampai dari sana coba. Coba sedikit cuplikan mawon cobi. Fashion show. Mas, kipet. No. Ora, anu. Lah yo ki nang tapi besar. Ya. Aku suka. Sip. Jalaluddin Sip. MC Beken. Jalaluddin MC Pajen Sip. Iya, asik. Hop. Iki gak menarik. Anu iki nun sewu. Boleh kamu menjadi Pragawati fashion show. Pripun, Mas? Tapi gerakanmu itu tidak mempunyai daya tarik. Piye? Kayak ngene. Sing enek daya tarik piye? Jenengan contoni. Ngene iki ngene iki wong lanang delok ngene iki wong lanang delok mlakumu ngene. Mek ngono. Biasa. Mek ngono wae. Nggih. Pripun? Yo. Pam. Aku suka Jalaluddin MC Beken. Aku suka Jalaluddin suka. Dadi wong lanang ki nek daya tarik. Oh, dadi enek bleng ki. Wah, iya, Betul, iya, Mas. iya. Nggih. Berarti enek mak bleng. Terus, Mas. Nggih. Pem dua kapat. Ayo tak kebablasan toh. Nah, kebablasan. Nah. Suhu panas. Tak omong. Sik gak tak omong sik. Apa itu? Tak omongi to iki. Tuh. Malah genduk. Ayo. Ndak golekno obat to. Wis iki. Iki apa? Dasmu. Ndak golekno obat. Iso malah. Ngene iki aja diobati iman-iman. Iya to iki ndak obat iki lho. Iman-iman. Karepe mbok wek mesti. Kene wis wek kok iso. Ndak golekne iku lho kok iso. Nah cepet. Awas, nah. Nah. Ayo. Lah bar mbok lewek nek kene. Lah bawa mbok kok kene. Aku mau bawa kok kene. Saiki wis tak wae kok kene.
ngene iki ra iso nyanyi. Jalaluddin. Malah niki Mas. Aja sik, tak wongi. Bos iki, Bos. Karo sama sendiri iki. Ngenang iki lho. Lah ya apa? Pak Dene iki lho lek tolong. Lek yo ngawur kok yo. Yo jajali pembakangan. Aja mbok terone, Dok. Ngawur ae. Oh, iso manut Mas Kudu kok iso. Anu kena instrumen. Kena instrumen. Laki to? Pun sudah. Laki. Nah, Boten sampun panjenengan. sudah. Nah neh modele. Terus kena asam urat barang ngono. Barang wis sehat. Barang wis sehat kemeliti nih ta. Nah. Ayo. Lagune Dik, sing nang Dik. Ya wengi. Jalaluddin. Sip. Sing meling sip. Saya greget ya. Boten. Iki lo tau blandar klothok. Wedok kok Blandar blandar. sing tombok mek sampean tok lho. Iki tau lho ning mainan blandar klothok papayangan biyen tak takoni. Yo nduk yo. Nggih, kan jenengan nemu kula teng mriku to mau. Kita blandar klothok. Rajakno bathoke. Lho ngono yo. Bathoke digowo ta? Kak, ayo. Wah, vokal apa musik sih? Bos. Akrik. Ku yo ben nembang gak ngomong. Sing ngomong yo dheke lho aku. Aku wis meneng. Oh kira-kira wis meneng lho kono buka bandar utuk yo dheke. Oh gelem tak utuk iki sampe. Ngomong kok aku ngomongi. Meneng kok. Kayak mbok keseneni aku sing pesake lho kowe ngawur. Sias mboten molek, mboten kula lenggah lho. Watuk. Bede mesakne. Aku watuk iki nyelani koyo ndok. Nggih, Mas. Yuk. Wayah wengi. Oh, wis dene Masun lho. Aja ngisini-ngisini. Pripun? Vokal pertama itu harus tegas. Wayah, aja ayah. Si dene Masun kudu sing anu karakter sini. Vokalnya Vokalnya harus kuat ngarep kasih iki. banter. Nah, ngono. Wayah wengi ngono. Yo. Sepote nganggo Sri Uning. Nggih. Sing jumeneng genduk Ika Kusuma. Sri Uning dindang duke kur. Tintingane slendru. Yo, Sri Uning bos Ika Lakon tresno sabaya pati. Marang raden Wirat Maya. Rasa jangan durbati. Sayane jangan raita. Kami rasa kadane pribadi. Pokono panggung munduk. Alhamdulillah. Marem to. Nih. Diaturke tembange ya kuwi pasangan mau ana pundutan Lintang Asmara. Oh, akeh. Ya ngono. Nggih. Kutuk sapa ora? Oh, ya Mas Nutuk mawon. Kowe gampang donga ta, Duk? Ket Mas. Pun Mas Nutuk mawon. Ya. Saged mriku Siang Wirat. Nggih. Siang. Iya. Siang. Ya kuwi lho. Iso kok siang kok.
Ya siang malam no gawe kok iso. Tapi Mas Ye, Yudi, ye, Mas Yudi. ye.